ora telat. Oh ngono. Nyatane disiplin ora telat. Tepat waktu. Tepat waktu Mbak Elisa, Mbak Niken profesional hebat. Aku ki malah wis mari ket mau sore. Ning kono ki dijafoto karo ibu-ibu peladen dan ibu-ibu lurah dan lain-lain. Makanya ki mau rene kan rada telat to Pak Di. Ana wong edan lewat. Mana? Ana wong edan ki lho. Iki sebagai apa to? Lah iki sing Yoga, nek yoga kok sarungan. Nek jalan kok badikan. Lho. Iki apa bandare oglok iki apa ya? Sosok iki. Mana lah. Sarunge wekek ya ngepir. Komitmen. Mas Gadeng. Iki yo kita coba buka. Nah, biasane Mbak Niken Salindri Mas. Kira-kira sing biasa lelakon sing diaturake apa Mas? Ayo iki tunjuk karo masyarakat Desa Tunjungarjo. Nuk napa ingkang Pak ngersake napa? Kula napa-napa saged to Pak. Nuansane sing kanggo gamelan dhisik Mbak. Mboten nek kira-kira sing nuwun sewu sing kira-kira kesenengane mesti apik Mas Gadeng. Sae. Lah yo senengane. Ayo kita coba buka dhisik kesenengane. Diaturake. Pinten Ini kanggo bawa sih Mbak Niken. sekedar bakul jeruk yang munggah panggung barang ini. Komplit teng mriki wae. Iki ora bakul jeruk. Itu ta? Bakul buah. Oh iya. Ora jeruk tok, gedang barang. Pisang, jiji, rajak kayak kepek pakai pisang barang. Makasih. Oh iya Mas. Aku mau nyebut sama binatang tamu malah malah dicepai pisang. Oh iya ngono. Nggih. Nggih, sikit diaturaken bawa. Bawa. Kanggo masyarakat mriki ben ayem. Bener ayo. Ben atine ayem. Mangga. Kunjuk panjenenganipun Songsong Agung, Pak Lurah, Pak Perangkat Desa, Bapak BPD, lembaga-lembaga desa, tokoh masyarakat, uga semua lapisan masyarakat ana ing Desa Tunjungarjo, Mas. Nggih, ngaturaken sugeng dalu selamat malam buat Bapak Ali. Ya. Kalian Bu Ali. Ya. Pak Ali wau sing pundi nggih? Oh, ono sesene dhewe diatur munggah iki Mbak iki. Tasik Joko. Masa to? Joko. Lah Joko Kondo. Joko Ali. Joko Ali. Oh jenenge Pak Joko Ali. Tak kira lese Joko. Ora. Dudu. Bapak Ali Murtado. Pak Ali Murtado. Joko ki maksude ki muda. Muda ki anggone nyambut gawe ki sing mempeng-mempengi. Ibarat mlayu ki iso banter menghantarkan masyarakat lebih kepada kemakmuran. Lah bener. Cocok karo apa jenenge asmane to? Bapak Joko Ali. Ali. Orang nganggo Joko. Tiyang iki anu sopan, ganteng, gagah perkosa. Gagah perkosa. Dudu perkosa. Gagah perkosa. Padha wae. Beda. Apa? Kuwi sak tembung O karo A beda, Nduk. Lah nyapa? Perkosa kuwi gagah pidoksa sembodo kuwi jenenge perkosa. Gaya perkosa. Nah, sing ngerti iki, perkosa ki apa? Lah ngapa kok ditakoni ngono ki? Lah pelakune iki e. Lah iya betul. Sing ngerti iki ngono. Jenenge wong bintang tamu Niken kok sing syutingan kok tepak wirawiri. Yo, jenenge masyarakat sing arep nyugata kanca-kanca Pak Adi. Nggih. Lho Cahayu tembange apa Cahayu? Mangga nembang sik Cahayu. Ya, pangkurin asa mawon. Pangkur. Yo diaturake. Sik Dek, mesake ya kita Monggo, monggo, nggih. Bar iki napa malih, Pak? Mulai wangi napa pripun? Nggih, monggo, monggo. Mas Gadeng. Udah kopi nih, ndi keretem lah. Es teh bareng ya. Tak gawane rono. Kowe lereno gulamu wis 650. Iki mau main kan? Nah, wah, nek sing jaluk Niken langsung culke. Lho, kok melok? Ya wis.
Mas Gere. Non Jawa Pak Di. Wah, nek di sawang ngono wis ora memper karo rikala cilikane ya. Oke. Nyawang cilikane ngono. Cilikane iki lemu, rodok lemu ngoten kayak nek gelungan ngono ki nganti kaya sak tampah ngoten nika. Nyeprok. Oke. Ngene. Nek cilikane. Kayak karo cilikane kita karo udone ya roh Mas. Kok karo udan to, Pak? Cilikanmu, kowe ra kelingan lho cilikanmu. Susah. Sampeyan kok kelingan. Yo lah sing ngomong aku lho, Nduk. Oh iya, sampeyan sing ngedusi aku kae yo. Lah iya. Wis sampeyan gede tak dusi wis. Piye ta? Aku kurang piye ta? Aku tak dus dhewe wae isa-isa. No. Dari pas punya sing nyowoki sampeyan mau sekali sikil. Cilikane, Pak. Nggih, kula riyen ate didusi barang itu, Pak De. Dilebetne jeding. Cilikamu. Nggih, cilikane kula. Kula lemu barengane Dimben ki nek pipisnya sing nyawiki aku. ikan kuwi. Oke, barang pipis sombong, pipis cawe dhewe. Maksude lho. Lah yo cawe dhewe. Cawik dhewe wis mandiri kok. Lah iku lho kuwi. Lah sampean cawiki lho ya. Ora larang, Mas. Ora kelingan to, Mas. Suwe no malan. Oh, sing ngaris suwe. Iki sing ngamu ya Mas ya, pancen lagi spiral iki pancen luar biasa. Viral. Viral. Apa to jane? Ayo viral iki Mas. Tamang Nduk. Nek ngomongan karo dalang iki alon-alon. Ah, Dalang tuwek yo ngene iki. anu kerajaan yang ngono iki. Wong viral kok iso spiral iki. Ora krungu kuwi kalau udah penyanyi spiral ngono kuwi. Spiral ki alat kontrasepsi. Apa wi kontrasepsi? Ben gak meteng iki lho. Alat KB. Alat KB sing piye? Masalah ini lho, alat KB iki ana neko-neko jenenge alat kontrasepsi untuk mengatur jarak kelahiran. Nah, jadi supaya ini menjadi keluarga bahagia sejahtera, sing diarani KB keluarga bercelana. Bercelana. Gak katokan. Katokan gak? Bercelana ya berarti KB iki apa to Pak Adi? Kaya keluarga bercelana to. Ora keluarga berencana. Arep kok direncana nek ora bercelana ya tetep mateng, Pak. Kalah kamu celanane kuwi kan. Mula kuwi. Terus nek bawane sik kok aja ngrembug KB lho. Iki urusane dalange. Dadalange sik sing ngomong. Kuwi ben tukang penyuluhan KB kok. Ora mung kabine menungso Mas ya. Mas Gere, ora salah. Diatonis dan pentatonis terkuasai semua. Hebat. Hebat. Multi talenta. Masih muda multi Multi talenta. talenta. Multi talenta pokoknya. Multi. Oh multi. Cara-cara dalange wis tuwa ki pikirane rada-rada keres ngono lho ya. Tenanan kok. Nyawang kowe kudu mulih mau kok jare kon. Sing nang omah kudu diapotas jare mau. Ben bawa sik aja diganggu to. Jadi nek kadung kemropok bocah ngira ciak tenan ya Mas. Lho. Ora masuk iki. Iki saumuran anake dhewe. Oh, lah celutak dalang iki. Iki seumurannya anake dhewe, enggak boleh. Oh iya. Yo. Nante keberuntungannya pancen yang duwe tenan Mas. Mungkin suara di luar itu juga banyak yang baik Mas Gere. Iya, Pak Suryane cantik, bocahe ramah, grafia, banyak penggemar. Yo bejone iki yo ngene iki. Masuk aku itu ramah. Ya ramah toh, ramah terhadap sesama. Makasih. Sama-sama. Ya. Turban. Mas Gere kaya nggonmu nek anten ngene ya. Ya Saryo, satu pangan rayap yo. Kabele Mas, kabele.
mergo kae penonton. Heeh. Negeri ya. Iki kabeh goyang. Mas Gareng. Nah, iki alhamdulillah wah luar biasa tenang suarane Mbak Niken Salindri. Ugi seneng kuyung Mas Gareng. Sakit Panjenenganipun Bapak Kades Kecamatan Tegowanu iki ya rawuh kabeh. wah luar biasa. Nggih. Guyub rukun. Guyub rukun. Bapak kepala desa sekecamatan Tegowanu turut serta rawuh. Nggih, memberikan contoh untuk masyarakatnya. Uga paling berkalan pengen panjenenganipun Bapak Kalimurtado nggone babarengan kan masyarakate. Ujug syukur kelawan Gusti Kang Karya Jagat, ujug sedekah bumi. Nggih.